Kamulyaning Urip dening Djony Prihatin. Aku kepengin urip mulya. Mulya sanyatane dudu urip kang sepele. Aku kepengin gayuh kamulyaning urip. Urip kang kebak bungaing ati. Dudu urip kang kebak serai lan drengki. Mula aku bakal janji sajroning ati. Janji ora bakal citro. Tansah nindakake kabecikan marang sapodo. Madep, mantep, mring Gusti. Ing pangajab, mugi Gusti tansah ngijabai. Mas DC Bojonegoro November 2020.